Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, berjumpa lagi di channelnya Denny Ismaois. Halo pemirsa semuanya. Waduh, Mel, kowe nganu Mel. Cipokno minyak panas ning nggone gedhe kono Mel, gue turune mamang. Wah, sirahku ki sak muwe, guys. Minyak gligak lho. Masa genek? Ceplok ning kono genek. Genek. Sing ping lho jerone. Halah pemirsa. Ning sirah melu. Kok sambat ana Mbak Den. Keselen aku njaluk kerokan iki. Mumpung keplongor, guys. Ada di pohonnya sih, Mbak. Amit yo. Mumpung orang tadi nak nang ini yo. Salah asepen malah tadi gawi. Gimana pemirsa, puasanya lancar apa enggak? Iya, alhamdulillah. Hari ini aku dapat rezeki pemirsa dari saudara nih Mas Wawan. Iki kanggo anak-anak, iya kanggo aku. Sik dikei transferan duit sekalian pemirsa yo. Sik ayo dibuka dhisik, Dok. Ya. Alhamdulillah sebelumnya terima kasih karo sapa? Karo Pak Dendi, karo Om Doni, karo Nam Mbak Pipit, karo Nam Diti, yang gumuko nek mergawe ning gone Surabaya lancar, sehat selalu. Yang gumuko ya doa terbaik kanggo aku, kanggo dulur-dulurku, dulur-dulure Mas Wawan kula pemirsa. Eling karena ponak-ponakane pemirsa. Oh. Matahari walah ki beline ning gone apa? Ning gone mual. Iki asline ki anu pemirsa. Rencana ki aku bulan puasa pas tengah-tengahan kuwi, aku ki ape ning gone Surabaya terus gak sido. Terus akhirnya sok-sok yes dilongkas tidak dilongkas ki yo kabare yo ape order ini jadi yo cek nunggu jadwal meh yo ngenteni jadwal meh kak nek nek pre wis nunggu waktu yang tepat guys nek ger lodang ya tetep ono yo sebelum iki tak sebelum tak ambuk sing tak cerita sedulu pemirsa sik ojo celometan apa nek keluargane Mas Wawan iki apa jenenge wis bapak ibu wis meninggal tapi tetap alhamdulillah rukun kabeh. Jadi nanti sing enek ngekei. Jadi ki gentenan guys ki dadi aku genten anakku dibeli nang ngene iki wis matur nuwun sing akeh. Pak Dendri, embekan Om Doni muga-muga rezekine lancar. Nek mergawe ya sing ati-ati merga om mergawe ning gone tengah laut. Dulure atuh guys ning kono parake. Ning Surabaya. Alhamdulillah. Tapi yo yo dicoba no. Ya, sik buka sik ah. Buka dulu. Ini kayak sapa iki? Guys. Makasih sik, makasih sik. Terima kasih. Sopo? Sopo? Pak D, Mbak Deti. Iki wong loro guys sing numbasno maksudnya Mbak Pipit, MPM Pak D. Iki jilbab. Lah iki pemirsa, jilbab iki klambine keri. Sik kene Surabaya. Sesuk Deti nek pulang dibawakan ya. Nek pulang rene. Ya, delok pas kan pulang wong e. Kapan? Pojok piro? Karo nonton engko. Buka iki aku mel. Satu-satu sik ah. Iki gimana dapur. Iwalah, enggak bagus iki kok anakku. Baju koko, terima kasih. Ini dari Deti, Pak Dendri. Iki celana merah jias ya. Aku baju iki ya. Sopo? Nek bodo ben milih ya. Tetep dinggo guys soalnya iki hak anu apa jenenge
bodo ke 1, 2, 3 pasti kunjung-kunjung ya dinggo solan salin. Ya dinggo dinggo kabeh, guys. Buka leh. Ih. Dapin kok bakal tak jajalno. Iki jenenge zimmer iki kudunge. Kudunge ini dari Tante Pipit. Makasih, Mbak Pipit. Ya. Jajal sik. Kok nek kegeden kok iki warnane abu-abu, guys. Glow up. Ndak ne? Walah gaya ndak ne. Gaya. Taruh disik, guys. Nah. Kok peteng Mel, kowe Mel kok gak ketok Mel? Ketok. Gigine kedhuwun. Gak kok kan ditali. Oh, gak enak tali nih. Iki. Walah mak foto nem jias, Mak. Iya, ndelok. Kegedean gak ya? Oh iya, kok tak ketok nasi tiik nih gue nilai ngapi ini. Gak usah dong. Lep, selesai, jangan nunggu nyimpo. Gak usah, rasa bong emang-emang. Gak, nih. Wes dalam kan gue mata dong. Maksudnya tak takut nih. Oh iya, ini buat teko orang bapak. Gue mau ketok lah. Maksudnya yus, pokoknya pantas sih pilih lah. Gak gitu kok. Pas sih Mel, makan urung. Pas Mel. Gak sadale. Pas. Pakai sandalnya. Walah iya, walah. Wah, ini walah. Meling-meling ya. Ayo inten. Jajan entah benar aja gini. Boleh kok koyo. Ki nganu mak klambi merek sekarang. Ki kanggone Pak D. Hendri. Pak Hendri. Wah wah wah. Klambine Amel keri ning kono. Sing putih. Di ini wis ditelepon. Para anu kan iya. Sip. Lapi ras. Sip. Ihi. Ndang kok iki sik ora. Nah, kok jebabnya tak benekno. Bojo pertama leh. Jarane bojo pertama nang nggo sing kene. Enggak apa-apa ku nang bojo. Ki aku ya dibelikno guys di transfer uang sesuk dikongkon beli. Kurang tak anu. Makasih Pak D, makasih Tante. Ya, ala iye. Ki jilbabe putih. Oh. Wah. Ambile keri dadi wis telepon tapi. Kuwi apee anggo peteh iki? Gak, kudune setelane iki. Sekarep iki gak popo. Peteh ya apee, peteh ya jos. Nek ngadeg, Dok. Wah. Mandah sip. Ya Allah. Pas apee sobote nggo iki ae. Pas, iki pas guys lho, pas iki. Jerunan yo. Iki jenenge nanggo kudu simmer. Simmer apa apa? Nanggo kudu iki apa? Yo. Sekarep nang sak nyaman ganti lha iki. Lho iki yo neh guys, dikeke 2. Gapin. Amal iki yo sine tok 2 kari 1, sabar yo Kak yo. Yo. Sok dicanging nek rene jare tanggal 14. Eh kok tanggal 14? Iya, iya kuwi. Lah iki. Heeh. Nek sekadung kari tak kari yo wis wong iki wis nyotok. Iki nggone mama. Oh, ana nyari, Mbak. Tak tukokno daster kuwi nek nggone mama nggone daster. Hmm. Wala iya, guys. Wah. Warna abang. Kok roh nek favoritku. Warnane ngene iki. Ya, Mak ya. Ihi. Makasih. Tak jajali ya, Mak ya. Bentar. Aku pengen es. Nah. Aku nganggo sing putih. Ape putih. Gak popo sakarepem, putih apa kuwi? Putih ayo. Kuwi tapi cocoke kuwi suka nek digosok, kena digosok ora lah guys kuwi. Kan Alzheimer kuwi. Apa? Simmer. Apa? Simmer apa? Simmer. Simmer guys. Cek transfer dikasih uang tapi ana apa buat tuku klambi mama urung tak jalakno pemirsa disimpen tak sih wah cocok iki ben kok tak telepone wonge makasih ya kok terus digo tiktokan guys gaweane kan tiktokan
makasih tante, makasih Pak D, ngono. Pak Dendri, Budi Tati, tante Pipit, Om Doni, ngono. Nah, ini naik aku naik kereta ngomah ki butuh pakai daster pemirsa, makasih ya. Anakku untuk loro tapi gorena tapi jah oke kita celok eh nggak celok siapin bola tua belanja matahari kom pin kak Rene tak coplokin disek guys tak sejali dapin engko nak ra dijajal anu kok kurang afdol ya ihi monggo sing putih ayo sekarang putih apa iki tapi karena nama sih iki dipasang mau nak dipasang kok nak tak pasang nang ngene sisa coplok sik mang rambut rambut ini rambut anu ini kok mungkin bang ini mati prene ya mata kakak kak bu wis kok bu intine ngene lah bu ya api Bok setrika. Ya, aku setrika. Arek njaluk nganggo bidi sak nyamanem aku iki. Gak maksa, guys, nek bocah iki. Makasih. Wis ngai baju lebaran pemirsa. Nek biyen ngene iki bae cek padha urip ditukokno baju. Tenan mama. Itu mbasmu. Baju yo jajan. Pak De santer lancar rezekine ya. Dapin iki mau cek neng kono guys, gue gelem nganggo, kok bakal tak ngono no. Pin? Iki sing abu-abu kayak silver. Ya terakhir modelnya kayak ireng tapi abu-abu. Shimmer pemirsa. Kudunya. Kudunya ya shimmer. Ini kudunya tak anggo kena kok guys. Terakhir kudungnya cak cilik kok ketekan mati kok. Mek Pin. Kan melok mamah nek sepur ora. Kan melok anu Pak sepur gak. Lha. Ya pasti Kak Mamah ben gak sumuk Mel. Kenapa nang Pak sepur? Iya. Melok gak? Melok ora nek gak melok ya wis, aku budal. Budule iki kan nangis. Ayo. Dari buang dulu. Ini tangi. Pin sok pas bodoh ngaku peci ya. Dia mau ditumbas sama Pak D. Pak D makasih ya. Pak D makasih. Boleh makasih sih. Terima kasih Pak D. Iya. Sehat selalu ya. Iya. Dadah Pak D. Dadah. Pak D dadah kok lihat dong ya. Dadah Pak D. Dadah Pak D. Ambek Pak D apa nanti? Orang dicoplok guys. Ayak numpak supung. Nek tak goreng tak coplok benek. Nek kok sing ora-ora kok. Ayak numpak supung. Walah bagus eh. Den bagus. Den bagus. Cecak sing kuwi celanane. Yo pecine ndi? Pecine mana? Belum kan? Ya, nek goreng nempin. Yo. Wis gak usah nang peci yo. Sang peci. Boleh ke sebenarnya kelas TK nganggung ngene iki tetepan. Ayo sini sini. Mbak Supong. Mbak Supong apa?
Dono mak esek mak wis apik pura mau dono dono sek dono pemirsa sek sumpah sumpah alu ngeting sek pak di Diti makasih angel guys ayo sumpah ya seneng seneng ayo sumpah sumpah makasih ya wis ayo sumpah sumpah kiyo anu biasa kanggo anak-anak roh setel sing sak setel jek keri ning gone Surabaya. Terus iki kok kanggoku dikokot beli dhewe soalnya gak ngerti ukurane pemirsa. Apa iki? Baju. Baju ini sama. Baju saya. Yes, makasih. Rezekinya lancar. Ya wes ngono Mbak Deni pamit ya. Matur nuwun sing sudah menonton channel Deni Ismois. Atuh ngono rezeki tambah lancar, tambah sehat, seger waras, panjang umur. Kanggo dulurku nang ngene Surabaya dan sekitarnya, muga-muga diberkahi rezekine. Mbak Deni pamit, rezeki telo ketoro, dijaga sampai kelaran wong. Assalamualaikum. Warahmatullahi wabarakatuh. Sepure sopo? Sepure Mbak Pipit. Sip. Eh, rongokno Mama. Numpak sepure Mbak Pipit ya yo sok bodho le. Sepure iki yo bek leh lewesan. Dari wong iki. Harges. Mama ning goi. Sepur. Ayo numpak Mama. Wis tak patenane sik ku bledes sepene.